Kira-kira nek mangan walang dideren ora? Jali. Bukan bener nek kancane Makan walang. Coba walangnya, Mas. Rasane dari aceh lho. Tak pecel boleh saat lekas lores musik munine musiknya muni. Tapi jan walang iki jajali. Oke, Mas. Iki kan. Iki kula pindhun. Pecele wis enten Den iki. Pun. Mang damelke, Dik. Nggih. Kula mak mriki mawon. Oh, ajeng mriki mawon. Nggih dipinjuk mawon. Nemu kuliner pecel lur. Iki dong kates karo kalih gedung kamplong gedung kamplong dong telo niki sik bayem kalih katese. bayem karo kates iki karo toki. Sik Nggih. napa senengane? Derek kabeh seneng. Oh, Pangger pecel kabeh seneng. nek gek mangke nyirik ngoten e. Mboten. Kula nyirike nek ra ndidit. Wah. Lang Dasare ya ora tau ndit duit. alah. Biasane mandi napa namung nek enten tontonan, Dik? Nek enten tontonan mawon kalih nek poso niki enten griya. Oh. Dadi iki aku Sik lho. pundi niki purun. Derek pokoke gelem kabeh. Oh, nggih. Kula campurane nggih. Sih. Karo Tira anu kira. Dong kamplong ki dong kates lho aja bingung. Nek ra kleru niku. Godhong kates, Nah. katese niku bayeme. Nggih, iki kae katese. Katese. Direngarani dong kamplong. Godhong kates, godhong kampung. Bidongkon enten bala-balane to niki. Nah. Bakwan. Nggih, Nggih, bakwane. bakwan tempe. Sukani bakwan kalih nggih. Nggih. Iki bakwan. Dadi iki nganu lho, aku posisi nang Saptosari. Nang Saptosari ije bengi. Cen job bengi ya iki ndirarah ana wong to ngewangi garapan nginjen kae syuting kono kae. Kae. Kono kae engko nganu. Ana hiburane acarane sawalan. Ki area Saptosari Mbaros Lor. Dan aku melu dijak nyuting, jadi aku melu to. Nek nang tontonan kan biasanya neng bakul iki bakule budhe. Dodol pecel aku tuku. Mboten enten bakul. Neng larisi wae. Mboten niki mangke kula nggih damel konten. Sampun. Mbon ngaten. Nggih. Niki pun kalih bumbune. Lah, bumbune enten jero. Oh, Oke durap iso nggih. tambah. Ki kuwi seneng bumbune ki ayo diicipi kaya ngopo. Go Padi. Ya, Pecel. wah, Monggo. foto kalau cek po ini. Oh. Nggih, Gua kan mangan ngoten. ameng-ameng. Kula nek pecel dasare seneng. Lur pecel iki tak sepilke ya lur. Wae pecel desa iki jos. Karo bala-bala. Dereng wong sing ajeng ditonton mon dereng dugi. Wong mangkat ki yo jam-jaman yo, Kek. Nonton ini. Di pecel iki. Itu enak. Dereng, Nonton. dereng. Lah wong sing ditonton ki urung mangkat arek delok apa? Jadi gua fokusin. Ya dia wong delok ki nginteni nek wis mangkat ya wong delok lagi. Wah, Jadi ka bener kan tebak untuk. kita barang. Enggak tonton dulu menang itu. Kita mas.
Wis tak entekne sik, tak mame sik. Lagi entekne pecel, boleh tak lekas lores musik punine, musiknya muni. Tak bacot engko ya. Lalu sana musiknya ndak copyright. Wis rampung guys acarane. Kari toto-toto satu-satu. Kari Bali. Tak lempiti kafe-kafe mau. Kari mulai. Serampung tak kari mulai tak? Bali. Ayo Gas. Kayak kari kon madang, semangat aku nek kon madang. Nggih. Ini mau sound sistemnya apa mau Mas ini? R Production Mas Kento Saptosari. Oh, bener tak? Saptosari, pokoknya luar biasa. Ganti balik ini meneh. Ini madang nang. Sik pamitan karo tuan rumah. Tuan rumah Pak Suratman. Karo bareng di juragane. Cah ganteng dhewe sak Gunung Kidul iki. Heeh. Karo kon madang. Apa kuwi? Walang. Ini walang lho. Bukan ngono. Oh, Iki ya kan. iki walang. Full proses. Kita akui. Engko kira-kira nek mangan walang dideren ora ta? Jali. Bukan beneran kancane Kan walang. Coba walang ya, Mas. Rasane dari aceh lho. Coba yang dipangan no. Dipangan. Review walang goreng. Asli Gunung Kidul. Kanca ngono. Kenyang. Anakku madang. Sesuk pindah ngendi? Kuliman. Mangkat muas kok ngendi to? Kondong. Wo, pindahan, Wan. Ora pindahan no, kono tak jarak atas ya. Ada ini salah Informasi kok. salah informasi yo. Mungkin salah info. Ini besok. Ya. Besok jauh hari Pak. Esok malah nek mangkat rening Bang Isa iso balik-balik kayak siapa? Gelem mangkat rek. Lah badan kok yah mene rong teko iki kepiye iki aku ngono ya. Sebule klaro informasine lho. Untunge sing nyandak. Karo aja lali iki walange iki. Engko nek kira-kira biduren ya ora apa-apa. Jajal sik. Ono kancane jajal. Iki sound the ship. Sound the ship. Tapi jan walange iki jajale. Berake Mas. Iki kan. iki kula pindho. Dokoh. Kucai dokoh. Ada walang iki lho. Ngebai durasi karo ngono 15 menit e. Gula panang. Mana? Cik, sender. Nambetan payo. Kali jomene Den ta? Nggih. Mungkin tae nang omah di kafe kok. Awet dhewe-dhewean urutan ini terus wae. Kon dadi anu Banser. banser. Tadi banser kan biyen. Anu minggu. Banser. Nah itu sana kopi berjalan. Angkringan. Kopi berjalan ada mobil. Nah jalur cinta. Angkringan itu apa Mas? Oh, Angkringan ini. angkringan sendiri. Ini dari Solo.
Jarian itu kan bidon. Mau untuk banget. Itu caranya Mas. Rian itu lah dia ngebuat ke foto video ini ku lah Rian rame-rame nih. Asik bareng mama walang kenak. Misal Nambah neh. mantu Ukurannya kamera apa? rangus tengah nih lho. Sing dadi kalah nih. Mau serang itu Mas. Napa? Lah kan Rian mainnya di server nih kalau nek sing rombongan niku main lawas niku. Mainnya kamera niku ora kayak pasar Kayaknya sih. Konco wis entek kowe. Entek. Kesuwen. Oke lor wis rampung rek acara nyoteng mau kuwi mobil wis tekan ngomah ki wis tekan ngomah. Matur suwun sing wis nonton videoku sampai rampung. Nek engko disambung besok disambung lagi di video-video selanjutnya. Ojo lali subscribe di DAE TV Intiso YouTube channel. Di vlog-vlog selanjutnya engko kuliner apa nek mau kuliner pecel Intiso, dong kamplong karo apa kayak mau enak nih kok. Recommended karo dilelah nemu walang goreng. Matur nuwun dan terima kasih. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bahagia. Gue ngeditnya nganggo apa sih?